Ing jagad gumelar ati kudu tulus. Ngugemi pitutur luhur, aja nganti pupus. Rukun marang sedulur dudu mung carita, nanging dadi laku kanggo urip mulya. Ayo padha eling asale saka Gusti, pinaringan paseduluran kang sejati. Gotong royong sayuk rukun nyengkuyung, kabeh rekasa mesti bisa rampung. Yen ana gogrogan, aja gampang nesu. Rembugen kanthi endah, aja padha padu. Ngalah lan ngapura dadi weneh katentreman, nuwuhake asih ing saben tumindak. Rukun marang sedulur, bondo kang utama, ngluwihi emas picis utawa donya. Mula ayo dijaga nganti seprene kanggo urip bagya selawase.